Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Alladzi qad waffaqah lil ilmi khaira khalqihi wa littuqah. Alladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijab. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa wassi' li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi 'uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya kasiran nawal, ya hasanal fi'al, ya qa'iman bila zawal, ya mubdi'an bila mithal, falakal hamdu walakal minnatu walakas syarafu ala kulli hal, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah para rawuh sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek, wabil khusus dumateng ketakmiran Masjid Ar-Rifai ingkang mugi-mugi diparingi berkah kali Allah Subhanahu wa taala, khususipun umumipun dumateng sedaya jamaah Masjid Ar-Rifai sedaya ingkang rawuhken menika majelis, mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya estu-estu angsal nadhrah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi kekempalan niki sampai benjing kempal ten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kula pun boten mawi pembukaan nggih, soale MC ne pun kadose kula pun kalah swara nggih, kalah nyoni niku. Dadi apa pun grogi nisi kula. Monggo para rawuh ingkang awal kita aturaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat ingkang kathah, nikmat ingkang ageng, nikmat ingkang luar biasa, nikmat sing boten diparingni kali Allah Subhanahu wa taala kejaba dumateng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika arupi nikmat kita ditakdir dadi wong Islam, ditakdir dadi wong iman, niki nikmat sing mboten enten regane. Pun dalam sering nyampeaken nggih guru-guru kula panjenengan sedaya sering nyampeaken, dadi Gusti Allah ten Al-Qur'an pun nyampeaken, dadi Gusti Allah niku mboten sungkan damel perumpamaan baudoh. Napa baudoh? Nyamuk nggih. Dadi nyamuk wa ma fauqaha, dan yang lebih kecil daripada nyamuk. Niku Gusti Allah mboten sungkan. Soale napa? Perbandingan dunya kali akhirat niku mboten enten napa-napane. Contoh nggih, setunggal sing sering disampaikan, salat 2 rakaat qobliyah subuh nggih khairun minad dunya wa ma fiha. Luwe apik tinimbang dunya lan sak isine. Nah, berarti lek panjenengan pun salat sunah qobliyah subuh niku pun dadi sak sugi-sugine tiyang, wis go ana bandingane. Dunya sak isine niku mboten enten apa-apane dibanding napa salat sunah qobliyah subuh. Dereng salat subuh nih, dereng jenengan wiritan. Nah, niki pun jadi nikmat sing luar biasa ngeten niki pun sampai ical dumateng kula panjenengan sedaya. Jadi
Mugi-mugi sampai dipundhut oleh Allah Subhanahu wa taala kita niki netepi iman kita, netepi Islam kula panjenengan sedaya. Nggih. Para rawuh ingkang monggo kalih selawat lan salam mugi tetep katur kaunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pituduh, sampun paring ajaran wejangan dumateng kita panjenengan sedaya arupi tuntunan agama, tuntunan aturan syariat Islam niki sehingga kita sedaya niki saged urip dengan teratur, dengan sae. Nah niki sedaya atas jasanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika enten setunggal ulama ndawuhaken al-Islamu nizamul hayah. Utawi Islam iku nizamul hayah, iku dadi aturane urip. Niku dadi peraturane kita niki gesang ten donya menika. Ah niki. Kok saged nggih ten Islam niku perkawis sing paling remeh, sing paling boten penting niku diatur ten agama Islam. Makanya diarani nizamul haya, peraturane urip. Jadi sing perkara sing paling remeh nggih. Contoh kita niki ngidu mawon nggih, sisih. Niku enten aturane. Aturan wis pundi? Lek saged napa? Guwake ten sisih kiwa. Wah niku. Mlebu masjid nggih enten aturane nggih. Sing remeh-remeh pun diatur kalih agama Islam. Napa malih peraturan atawin perkawis sing gedhe sing penting. Nah niki tambah diatur kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat aturan syariat agama Islam. Nah, pun para rawuh monggo dalu menika kita sekedhik mengkaji nggih tentang dawuhipun sahabat Sayyidina Umar bin Khattab ingkang disebataken ten kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad nggih menika karanganipun Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani ingkang sampun disarahi atawin diterangaken atawin di napa niki dijabaraken kalih Syekh Nawawi Al-Banteni nggih tiyang Banten, tiyang Serang Banten niku Syekh Nawawi. Beliau nyarahi kitab Al-Isti'dad Yaumil Ma'ad paring asma kitab Nasaihul Ibad. Nah niki insyaallah lek panjenengan sering ngaji, sering majelis taklim mesti mboten asing kali napa kitab menika nggih, kitab Nasaihul Ibad. Nah, niki ten mriku disebataken bahwa Sayyidina Umar bin Khattab niki ndawuhaken katamallahu sittatan fi sittatin. Gusti Allah nyimpen 6 perkara fi sittatin ing dalem 6 perkara. Jadi Gusti Allah nyimpen 6 sesuatu nggih, 6 perkara di dalam 6 perkara. Lah napa niku sing pertama? Torase Sayyidina Umar bin Khattab katama ar-ridha fit taati. Sing pertama niki nggih. Jadi Gusti Allah niku nyimpen keridhaane Allah, termasuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala niku disimpen kalih Gusti Allah fi taati. Ing dalem kita niki taat ngabekti nurut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung para rawuh kita niki sedaya sak mangke tasik ten lebete wulan napa Bu? Jawane selo nggih. Arape Dzulqa'dah. Terus cara napa niki? Niki. Selain Jawa niku napa? Enten tanggalan Jawa, tanggalan Arab, Masehi nggih. Lek Masehi niki pun tanggal pinten? 16 nggih. Nah.
Pinten 17 bulan. Pun 17. Kita niki pun ten akhir wulan Selo atawin wulan Dzulqa'dah. Nah, niki insyaallah pun malam 26 nggih. 26 atau 17 nih. Mboten ngitung. Lah wulan Selo atawin wulan Dzulqa'dah niki teruse para ulama niki termasuk di antara wulan-wulan sing dimuliakan kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi terus para ulama nafsiri surat niku apa ayat inna iddatasyuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Jadi di antara 12 bulan menika ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah di antarane enten petang wulan. Terus ulama petang wulan iki diperinci nggih. Dadi salasun sardun wa wahidun fardun. Jadi sing telu niki berurutan nggih menika bulan niki, bulan Dzulqa'dah, terus urut napa? Dzulhijjah, matun Dzulhijjah, Muharram. Nggih. Lek Muharram niku jawane napa? Suro nggih. Suro. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Niki 3 yang berurutan. Lah di bulan-bulan niki Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan amal kebaikan kita lan napa istilah enten pelajaran dan ngapunten mantek niku mafhum mukhalafah. Dadi lek ganjaran niku dilipat gandakan, amal sae niku ganjarane kuwata. Tapi ngapunten seumpami panjenengan kok ngelakoni dosa maksiat mongko dosane niku nggih berlipat ganda. Makane hati-hati ten wulan sing dimuliakan kali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ten wulan menika niki kita napa? Memburu ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kados napa sing disampaikan kali Sayyidina Umar bin Khattab. Katama ar-ridha fit ta'ati. Gusti Allah nyimpen keridhaanipun, nyimpen rahmatipun ing dalem kita niki taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi insyaallah nek panjenengan niki nurut kali Allah, taat dumateng Gusti Allah, insyaallah nggih kata-katae niki angsal rahmat, angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara tanda kita niki angsal ridhone Allah, di antara kita niki angsal rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, kita niku digampangaken, disemangataken kita niki ngelakoni apik, nggih. Jadi enteng ngelakoni apik, gampang ngelakoni sae. Nah, termasuk kita niki saged kumpul ten menika majelis niki nggih termasuk kita niki tanda-tanda di antara salah setunggal kita niki angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan mriki niki mboten sembarangan lho nggih. Dadi estu-estu tiyang sing dipilih kali Allah Subhanahu wa taala. Nyatane kata tangga kula panjenengan sedaya, rencang kula panjenengan sedaya sing napa? Sing wekdal niki ten pundi? Nggih ten pundi-pundi nggih. Tapi panjenengan masyaallah ditakdir kali Allah saged rawuh ten menika majelis. Mugi-mugi kempal niki kita niki angsal kucuran ridha, kucuran rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka kalih terus Sayyidina Umar bin Khattab nggih menika didhawuhaken ten kitab Al-Istidad Liyaumil Ma'ad niku wau katamallahu al-ghadaba fil maksiyah. Allah Subhanahu wa taala niki nyimpen ghadab. Ghadab niki bendu. Bendu niki napa? Mboten bendu lho nggih. Lek bendu Pak Haji Solikin kata-kata ini bendu. Bendu nggih, bendu niku kemarahan atawin kemurkaan Allah Subhanahu wa taala niki Allah simpen fil maksiyah. Ing dalem kita niki maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksiat niki diantawis perkara sing saged ngundang atawin napa
mengundang murka Allah Subhanahu wa taala. Lah hubungane kali niki tiyang niki lek gampang ngelakoni maksiat, enteng ngelakoni maksiat, abot ngelakoni apik, sangat sulit untuk melaksanakan kebaikan. Nah niki di antara tanda niki tiyang niki benjing panggonane ten pundi? Panggonane ten naudzubillah ten neraka. Tapi ngene mboten jaminan. Cuma nggih kebanyakan tiyang niku lek enteng ngelakoni api, susah lek ngelakoni elek, nggih. Dadi koyok-koyok napa bingung lek ngelakoni elek. Mongko tiyang ngeten niki tandane di antara setunggal tandha tiyang niki ahli swarga. Tapi lek suwalike abot ngelakoni api, enteng ngelakoni elek, nggih. Nah niki di antara tandha tiyang niki benjing panggonane ten neraka. Naudzubillah summa naudzubillah. Nah niki enten setunggal sahabat para rawuh niku nate maksiat. Maksiate nggih mboten kados maksiat kula panjenengan sedaya. Soale standarte sahabat siyen zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku saapi-apike kurun, saapi-apike zaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken khairul quruni qarni. Saapi-apike mongso, saapi-apike masa niku zamanku, masaku. Summa yalunahu, kemudian setelah zamanku. Summa yalunahu, kemudian setelahnya. Jadi saapi-apike zaman niku zamane Kanjeng Nabi, nomor loro zamane sahabat, nomor 3 zamane tabi'in. Lah mantun niku tambah elek, tambah elek, tambah elek. Nah, kita niki elek nomor pinten? Nah, nomor kuatah nggih. Nah, soalé ngeten para rawuh. Terus guru-guru kula panjenengan sedaya. Dadi zamane sahabat niku enten tiyang ngelampahi 90% dari 100% niku diarani wong sing wis imane kirang. Diarani wong sing wis napa nggih? Gak bermutu lah cara ibadah ngoten pun mboten mutu. Tapi lek zaman kita panjenengan sedaya, lek enten tiyang ngelampahi 10% saking 100%, berarti sing gak dilakoni pinten? 90%. Niku wis diarani tiyang sing sae. Zaman kula panjenengan sak mangke niki dadi ngelakoni 10% teko 100% niku wis wong apik. Makanya para rawuh zaman sak mangke niku lek enten tiyang niku kok purun salat 5 waktu ngoten nggih. Duka teng griya, duka untung-untung saged jamaah ten masjid 5 waktu pun niku kula bersaksi bahwa tiyang niki tiyang sae. Insyaallah. Ngoten nggih. Dadi insyaallah mugi-mugi panjenengan sedaya sinten mriki termasuk tiyang sing sae. Mugi-mugi para malaikat nyekseni ten panggenan mriku, ten panggenan niki panjenengan sedaya dadi tiyang sing sae. Dilaporna dumateng Gusti Allah dalam keadaan sae. Nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kula ulangi malih tiyang niku ngelampahi pinten wau 90%, ninggal 10% niku tiyang sing wis kurang imane. Lah zaman sak mangke sak walike nggih dadi lek ngelampahi 10%, ninggal 90% tiyang wis sae. Nah niki menunjukkan betapa napa berkurangi napa kualitas ibadah kita, kualitas semangat kita untuk menggapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Lah niku sing nomor kali. Dadi Gusti Allah niki nyimpen bendune ing dalem kita niki maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula balik dereng tutup niku nggih. Dadi lek tiyang niku ngelampahi sae niku abot, ngelakoni elek niku enteng, mongko tondo diantara tiyang niki benjing kata-katae panggenane ten neraka. Tapi suwalike lek ngelakoni apik niku enteng, susah nggih. Lek ngelakoni napa elek, nah niki tondo diantara tiyang niki calon penduduk surga. Lah ten zamane sahabat niku enten sahabat sing nate maksiat.
Jadi ningali perkara sing boten dihalalaken. Contoh sak mangke napa? Ningali tiang estri sing boten mahromi, duka ten dalan, duka ten HP, duka ten TV. Niki diantara kita niki napa? Ngapunten nggih nek cara ten Sulamut Taufik, kitab sing kereng niku nggih, karangane Syekh Nawawi Banten nggih. Niku ningali tiang estri sing boten mahromi, sing boten halal kangge tiang niku, mongko termasuk maksiate mripat. Lah, tiang niki wau sahabat sing nate ningali perkara sing haram, saking susahe ketika ngamalaken elek niku akhirnya sakit. Jenengan nate maksiat wedi terus sakit. Dereng sakit nggih. Lah, sahabat niki sampai ngoten. Jadi ngelampahi maksiat saking susahe nggih. Niku sampai sakit. Akhirnya sakit pirang-pirang dina mboten jamaah. Akhirnya Kanjeng Nabi niki madosi disambung ten daleme teng griyane. Akhirnya tiang jaler niki sahabat niki malah sungkan minder ketemu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam soale mripate wis didamel maksiat. Nah, akhirnya napa? Kanjeng Nabi marek terus dirangkul. Nah, akhirnya napa? Sirahe tiang jaler niki wau sahabat niki wau kan sakit, mboten saged tangi. Akhirnya napa? Disalep ten pupune Kanjeng Nabi, dikengken tilem ten pundi pupune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digeret ngeten. Ngeten niki terus tiang jalan niki mboten purun. Jadi sirai niku diiriaken malih kali Kanjeng Nabi diunggahaken malih. Sampai ping 3 akhirnya hitang ngeleti. Sahabat, napa awakmu kok gak gelem lungguh nak pupu-pupu. Ngapunten Kanjeng Nabi, kula niki sirah kula niki enten mripat kali sing nate didamel maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula mboten purun, kula mboten wantun napa paha suci panjenengan, awak jenengan sing suci sing mulya niki nemplek kali anggota mripat kula sing maksiat. Lah niki diantara napa? Ilmu rasul sahabat, ilmu dzake sahabat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kados ngoten, sampai mboten purun nemplekaken sirahe ten pundi pupune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki saking kepengin apa? Angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Padahal para rawuh sahabat niku pun angsal jaminan saking Allah Subhanahu wa taala ten Al-Qur'an enten potongan ayat radhiyallahu anhum wa radu'an. Jadi Allah Subhanahu wa taala sampun ridho dumateng para sahabat lan para sahabat sampun ridho dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi makom ridho niku napa mawon sing dilampahi niku wis istilah mboten napa-napa. Dadi lek wis angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala mongko niyang iki dijaga mboten sampai maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah lek kita ngeten iki lak mboten jaminan nggih. Walaupun sakniki sae benjing badhe pecah mboten ana jaminan kita niki pecah dalam keadaan husnul khatimah. Makane keadaan sing kados ngeten iki sing ditangisi kali para wali, ditangisi kali para ulama bendalu nangis soalnya napa? Kuatir walaupun amale sae benjing dipejahi dalam keadaan mboten sae. Napa malih kula panjenengan sedaya ngeten niki sing ibadahe dereng saged istiqomah nggih sik kala kalih ngapunten malese niki kedah lebih semangat untuk napa kita niki ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pun para rawuh niku sing nomor kalih. Sing nomor 3 dawuhe Sayyidina Umar bin Khattab katama ismahul a'zam fil Quran. Allah Subhanahu wa taala nyimpen asma-asma Allah, nama-nama Allah al-azam yang mulia, yang agung fil Qur'ani terselit ing dalam Al-Qur'an, terselit ing dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi kita niki angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala lantaran diantarane kita niki saged maos Quran nggih.
saged maos Quran ayat per ayat, surat per surat, niki Allah ngucuraken rahmat barokah kita niki maos Quran. Soale napa? Temriku teng Al-Qur'an tiap ayat duka tiap surat niku enten asmane Allah Al-Azam, enten asmane Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung, yang ketika kita baca Al-Qur'an tidak sengaja kita baca napa asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Makane asmane Allah niku diselip-selipaken ten Al-Qur'an. Soale napa? Kersane kula niki panjenengan sedaya maca Quran sedaya mulai surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas. Lah seumpami asma a'dzam nggih niku kok dikempalaken ten satu surat mawon, mongko mungkin panjenengan nggih namung maca surat niku mawon, mboten maos napa Al-Qur'an mulai awal hingga akhir. Niku di antara hikmah Gusti Allah nyimpen asma a'dzam di antara napa selempitane Quran, selempitane ayat, selempitane surat supados kita niki maos Quran keseluruhan nggih. Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali para sahabat nggih ulama-ulama niku ada ayat-ayat khusus, ada surat-surat khusus yang dibaca waktu-waktu tertentu nggih. Kados Al-Waqiah. Niki nggih. Biasa lek panjenengan maos wekdal napa, Pak? Bu, lek maos Waqiah niki wekdal injing napa dalu? Dalu nggih. Soale man qara al-waqi'ata lam napa? Lam yakun faqih. Jadi barang siapa sing maos surat Al-Waqi'ah tiap dalu mongko tiyang niki boten terkena faqih. Faqih niku fakir. Jadi lek panjenengan kepengin kecukupan terus mongko pun sampai ninggal napa wiritan napa Al-Waqi'ah. Nggih mugi-mugi nggih dicekapi kali Allah Subhanahu wa taala. Berarti boten salah paham ki jenengan lho. Berarti kok sing keisuk ge Waqi'ah. Boten niki namung wasilah, namung lantaran amal soleh. Mugi-mugi dengan bacaan Waqi'ah niku Allah welas paring rezeki dumateng kula panjenengan sedaya. Kados Al-Kahfi nggih. Surat Kahfi niki termasuk surat khusus sing diwaos ten hari-hari khusus kados ten dinten Jumat atawin malam Jumat. Nah niki surat Kahfi. Barang siapa yang membaca surat Kahfi pada hari Jumat, maka dari Jumat satu Jumat ke Jumat yang lain, maka dia akan bersinar, duweni sinar khusus sing nyumrapi nggih tiyang-tiyang khusus termasuk para nabi, para wali niki semerap. Tiyang sing wiritan Kahfi napa mboten niku ditingali saking sinari. Nah, kula nate diceritani Habib Muhammad bin Abdullah Al-Habsyi tiyang Gresik. Nah niki lek panjenengan teng Gresik semerap alun-alun Gresik niku nggih. Niku lak ten sebelah kile nenten Masjid Jami'. Lah niku ten wingkinge enten makom Habib Abu Bakar As-Segaf. Niku sing terkenal wali kutub niku. Lah juru kuncine niku sik gesang niku kula nate panggih. Piyambake cerita mbok bilih gadah tangga niku pun pejah 20 tahun. Nggih 20 tahun. Kinten-kinten lek 20 tahun cara mayit niku pun dadi napa niku? Nggih pun rusak nggih. Pun 20 tahun subhanallah enten napa enten pembongkaran makom, akhirnya tiang sing pun pejah 20 tahun niku ternyata napa mayite tasik utuh, mboten rusak, mboten napa lawone, kafane niku tasik putih nggih sik kados tiang sik mboten napa nggih, mboten pejah. Nah niki nyoto keranten Allah Subhanahu wa taala ndawaken napa mereka orang-orang yang wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah bal hum ahyaun nggih. Mereka itu hidup di dalam kuburan, yurzaquna inda rabbihim. Mereka pun diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk yang niki sing diceritakan kali Habib Muhammad bin Abdul Habsyi niku tanggane niku selama 25 tahun pejah niku ternyata ketika dikeduk niku tasik utuh. Nah, akhirnya Habib Muhammad niki penasaran mungkin duwe amalan apa ngoten nggih. Akhirnya tanglet dumateng ahli waris ten yoga-yogane
Akhirnya ahli waris jawab, bapak iku ben sak minggu pisan ben malam Jumat mboten nate ninggal maca surat Kahfi. Nah, Kahfi tok mawon. Lek memang ditinggali saking ceritanya Al-Kahfi nggih, asbabun nuzule. Surat Al-Kahfi niku lak nyeritakan ashabul Kahfi. Ada 7 pemuda yang dikejar-kejar oleh pemerintahan yang zalim. Akhirnya ndonga kali Gusti Allah diselamatkan mlebu gua. Akhirnya napa? Saged urip selama 390 tahun. Nah niki. Hadi niki sik 20 tahun saged aweh. Nah, sing Ashabul Kahfi pun 390 tahun. Nah niki di antara kita niki napa ngamalaken barokah surat Kahfi. Pun para rawuh niku sing nomor 3. Ridho, ghadab, isma adzam. Nah, sing nomor sekawan sak mangke. Dawune Sayyidina Umar bin Khattab, wa katama Lailatul Qadri fi syahri Ramadan. Allah Subhanahu wa taala niki nyimpen Lailatul Qadar atawin malam Qadar niki Allah simpen, Allah rahasiakan ing dalem bulan Ramadan. Nah, niki kenapa kok disimpen mboten diketokno nggih seumpami wis malam malam Qadar atawin Lailatul Qadar mesti malam 17 atawin mesti malam selawi. Nah, monggo lek potongan kula nggih panjenengan sedaya ngenten iki nggih cara melekan atawin wiritan atawin tahajud nggih namung malam 17 tok. Malam lintune wis mboten. Nah, makanya niki hikmah napa Lailatul Qadar niku disimpen mboten diparingi semerap supados kita niki ngeleki mulai awal Ramadan sampai akhir bulan Ramadan. Nah niku pun sing nomor gangsal. Wa katama as-salatal wusta fi sholati. Allah Subhanahu wa taala nyimpen salatal wusta nggih menika salat wusta. Wusta niku lek cara bahasa Arab niku tengah-tengah nggih. Dadi maksudnya tengah napa? Salat sing luar biasa nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala lek dibanding kali salat-salat lintune. Jadi di antara salat 5 wekdal niki enten setunggal waktu, setunggal salat nggih sing diarani salatul wusta. Nah, para ulama berbeda pendapat napa salatul wusta niku? Nah, enten sing sanjang salatul wusta niku salat subuh. Nggih. Enten sing sanjang para ulama salatul wusta niku salat asar. Nah. Lah nek ningali napa nggih? Abote salat nggih di antara 5 wekdal niki. Salat napa sing paling abot mungkin jenengan? Sing paling napa nggih? Rekoso nglakoni niku salat napa ngeten-ngeten? Subuh nggih. Setuju nggih? Mboten dhuwur. Mboten asar. Mboten nggih, subuh nggih setuju nggih. Lah, lek ningali memang semakin berat ibadah niku kita laksanakan. Niku menunjukkan bahwa ganjarane tambah gede. Nah, makanya para ulama niki dawuh bahwa sholatul wusta niku salat subuh. Nggih, walaupun enten ulama itu sing ndawuhaken mbok bilih salat wusta niku salat asar. Nah, niki disimpen kali Allah Subhanahu wa taala salatul wusta niku. Nah, niki sik perbedaan pendapat, nggih saged salatul wusta niku nggih saged salat zuhur, nggih saged salat maghrib nggih. Nah, niki rahasia Allah Subhanahu wa taala. Jadi napa Gusti Allah niku ada sifat jaiz. Sifat jaiz niku sifat wenang, sifat terserah Gusti Allah nggih. Walaupun Gusti Allah niku enggak ada sifat-sifat lintune, tapi Gusti Allah niku nggih enggak ada sifat jaiz. Lek kita mboten angsal, kita niki mboten angsal enggak ada sifat jaiz. Cara basa gauli sak mangke, sifat jaiz niku semau gue niku nggih. Sak karepku. Nah, niki Gusti Allah enggak ada sifat ngoten niku. Makanya Gusti Allah terserah Gusti Allah nyalep salatul wusta niku ten salat subuh, napa ten salat asar, napa ten salat zuhur niku terserah Gusti
Allah. Gusti Allah nyimpen hikmah napa supados kita niki terus semangat ngelampahi salat 5 waktu. Mbok bilih di antara salat 5 waktu niku kita niki angsal salatul wusta. Paham nggih? Pun. Sing terakhir para rawuh dawuhne Sayyidina Umar bin Khattab wa katama yaumal qiyamati fil ayyami. Allah Subhanahu wa taala nyimpen dina kiamat. Jadi dina kiamat niki disimpen, maksudnya dirahasiakan. Kapan dinten kiamat niku terjadi. Nah, ciri khas Nabi, ciri khas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku mboten sumerap kapan dina kiamat. Makanya suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki dites, ditangleti kalian tiang-tiang Yahudi. Ya Muhammad, ya Rasulullah, wahai utusannya Gusti Allah, mata sa'ah, kapan terjadi kiamat? Nah, monggo Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jawab ma'adri, aku ora weruh. Ma'adri la adri, aku ora weruh. Seumpami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jawab, iki tahun piro? 2020 seumpami. Tahun 2019 seumpami jawab ngoten, mongko wong Yahudi mboten bakal dumateng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya ciri khas Nabi niku mboten sumerap dina kiamat. Napa malih kula panjenengan sedaya. Lah sing rame kala wingi niku Ramadan tahun iki. Enten dawuh napa terus e? Lek napa? Pertengahan bulan Ramadan niku dina Jumat, nggih. Tanggal 15 Ramadan niku dina Jumat. Mongko bakal enten dukhon. Napa dukhon? Belum nggih. Nah, terus enten meteor sing lugur, enten sing napa. Nah, niki nggih ngapunten. Niki memang ten hadis niku dilebetaken ten hadis. Ten kitab kita hadis memang tertulis dawuh napa ketika bulan Ramadan, pertengahan Ramadan tanggal 15 kok dina Jumat, maka akan terjadi dukhon utawa meteor jatuh ke dunia. Lah niki asline mboten urusan kula panjenengan sedaya. Terus pundi maksude? Lek masalah hadis, kita niki pasrah dumateng ahli hadis. Jadi mboten usah ditafsiri piyambak-piyambak. Mboten usah di napa? Di reka-reka piyambak. Kita balik ten ulama sing ahli hadis. Dawuhne Imam Suyuti nggih ten kitab hadis niku ternyata hadis niki termasuk hadis maudhu. Hadis maudhu niki hadis palsu. Jadi rawi-rawine, riwayat-riwayate hadis niki sing gawa nggih. Dadi mulai gurune ke gurune niki sing ngriwayataken tiang-tiange mboten jelas. Nah, makane kita mboten asal percaya hadis-hadis sing nadae niku napa? Bingungno tiyang, nyusano tiyang. Nah, niki rata-rata tandane hadis niki hadis palsu. Nah, pun nggih para rawuh, mugi-mugi ngaji sing sekedhik niki enten manfaate, mugi-mugi barokah kempalan niki balik dumateng kula panjenengan sedaya, mugi-mugi diparingi berkah umure, berkah rezekine, berkah wekdal kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi diparingi berkah anak turun kita panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Cekap saking kawula awal hingga akhir wa bilih enten perkataan ingkang nyinggung manipun panjenengan sedaya kula nyuwun agungipun pangapunten. Pun monggo donga sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.